gempuren papan permati kang dadi sumber kekuatane mungsuh. Kuwi mengko bakal ngringkehake kekuatan lan bisa ngrendheti mungsuh anggone bakal nerusake paperangan. Sakwise kuwi dienggal gempuren punjer kekuatane mungsuh ingkang ana akasa lan kang ana giling wesi. Lan uga gempuren kekuatane mungsuh kang mider ing gegana kang bakal mlebu ing wewengkon Ngamarta. Lamun teng Dirgantara Gatotkaca wis unggul, Antasena lan wadyabalane bisa tumuju ing ulung giling wesi lan nguwasani samudra. Sakwise gisi ing pulo giling wesi dikuasani, Kulub Antareja enggal jumangkah njebol beteng kekuatan Singamalaya kang ana daratan pulo giling wesi. Inggih paman. Dawuh paduka Sang Sarwati Agung ingkang dados paugeran anggen kula ngrakit gelaring papranganing Dirgantara. Semono uga aku Pak Man, sajroning Antasena mandhegani prajurit ing samudra tumuju pulo ing Giling Wesi tetep bakal nyuwun katerangan lan pambiyantu saking Kakang Mas Gatotkaca. Semanten ugi kula paman kula badhe ngetok kegiyataning prajurit saking daratan kanthi senjata lengkap supados enggal nguasani pulo Giling Wesi. Kejawi saking menika kula ugi tansah minta pengayoman saking Yai Gatotkaca bebantu anyarang saking Dirgantara supados kula enggal kasembadan nguasani pulo Giling Wesi. Prajurit kula ugi wonten ingkang tumurun saking gegana lan anggempur benteng kegiyataning mengsah. Enjing pidal gumuruh saking jroning praja. Kung ingkang Balakuswa prabusananira lira surya wedalira. Saka ing Jalanidi arsa madangi jagat tok mungop aning sak bocah ing wuki bebabah bangsa mirat kena sorot surya mega lan gunung Bagus yen pancen kaya mangkono. Kabeh wis tanggap marang pakaryane dewi-dewi. Mara gagyang ngrakit rantamane paprangan ing pangajap sajroning 5 dina. Siasat perang akasa samudra lan daratan kudu bisa ditindakake. Ngestuaken dawuh paman, ngestuaken dawuh paman, ngestuaken dawuh paman. Saka pangiraku, wektu 7 dina kang bakal tumeka bakal dumadi peperangan. Nanging lamun tok prajurit Singamalaya sadurunge 7 dina wis ndhisiki nyerang. Prajurit Indraprastha kudu samekta mangun kekuatan sarta beteng ingkang santosa. Lamun to gelar rakiting perang Indraprastha wis siaga lan Singamalaya durung miwiti paprangan, Indraprastha kudu nyerang luwih dhisik lan gempur sarta ngumasani Giling Wesi kanthi operasi serangan udara strategis lan operasi udara perlawanan di darat, laut, dan udara. Ngestuaken dawuh paman. Ngestuaken dawuh paman. Siap paman. Wiwit dina iki kabeh tak perintah siaga mranata gelar yudha. Enjing kita kumurup saking jroning praja.
Adang bulan